Allah kuwi kok. Ya Mas. Nyawane ilang mati nah kok kowe. Tetone nyawa nyaron tetone nang gemen-gemen ku nyarono kuwi. Aja seneng-seneng mangan iwak. Oh, ngono lho. Ya wis cedhek segoro priyai mandhep kok ora nggo pancing. Iya to Pak, anu Pak Griwi maksudnya. Kuwi kok karek mulih arane tok. Karek mulih jenenge tok. Nyawane ilang nek kono nyawane kuwi ngono. Nah kok gak kowe. Sing mulih jenenge tok. Heeh ngono lho. Omong-omong jenengku Sukri mek swara tok. Nyawane karene kono mulih karek jenenge tok begitu. Ketut medi kono. Ketut medi kono ngono lho. Oh, lha sing mulih kan jenenge tok mong. Kalap Pak Mon. Kalap ngono lho. Wonge gak mulih. Oh, gak mulih ilang rembuhnya diparani ngono. Ora mati dipendem no Kak Pak Mon, ilang. Iya lek kalap ero aku, cuma sing mulih kan jenenge ya mong. Lah iki pamane. Ini Sukri, kalau begini Sukri. Ya iya.